Apa sing dirasa hati kaya bunga, syalalalala. Sekian sepeda dalam ceritane, kakang cuma lewat mengandon PHP. Hati sung kesiksa nahan panas bara karena si cinta. Kakang gawe kula ketuon cinta sing beli pasti kelakon. Demeni wong lanang wis tuwe wong wadon, aduh rasane kaya diantuk tawon. Kakang gawe kula ketuon cinta sing beli pasti kelakon. Demeni wong lanang wis tuwe wong wadon, aduh rasane kaya diantuk tawon. Wis cukup semene bae, wis cukup nang ularane, mendingan lurus secine karuan lah kerapine. Wong lanang pirang-pirang sing ganteng ora kurang. Awale kakang gawe kula sumringah, waktu wong loro bareng pandangan mata. Apa sing dirasa